Para kadang menika pendopo Kabupaten Pati. Mbah Bobot sengaja pas mlaku-mlaku nyang alun-alun kula kemutan. Coba demo kok berjilid-jilid bersambung-sambung njur kahanane kantor kabupaten kaya ngapa. Sak sampunipun kula telasih kula nyatakaken kula nakyenaken piyambak. Mbah Bobot rumangsa bombong mongkok dene ora kaya berita sing padha di beritakake karo media-media sing ora tanggung jawab, sing jare kantor kabupaten diobong, omahe Bupati Pati diobong. Nah niku milanipun menawi nonton video saking sumber konten-konten menika kedah kang waspada. Aja gampang diterima, aja gampang ditampa. Menika kabukten ngepasi tanggal 10 Oktober udakara jam 4 nggih niki 4 sore Mbah Bobot mampir nyang kantor kabupaten kasunyatan kondusif, adem ayem, tentrem. Menika ingkang dipun harapake Mbah Bobot sing dikarepe kaya iki. Aja nganti keluarga Pati, rakyat Pati gampang ditabrakake, gampang diadu domba. Pati kudu duwe jati diri. Pati kudu duwe adek-adek, aja gampang diprovokasi. Mula Mbah Bobot rumangsa bombong dene warga Pati ora gampang padha diadu domba. Bangunane utuh gembroh padha direksa bareng-bareng. Lah menika Mbah Bobot menuju dapur wingking. Menika rumiyin rikala rapat pepadi kangge ngopi bareng-bareng wonten ngriki. Nah niki wonten samping kanan mlebetipun menika dapuripun Bupati Pati Bapak Sudiwo rumiyin Pak Riyanto. Halo, menika rumiyin kangge ngopi rikala pedalangan kumpul-kumpul niki kantin utawi dapuripun Pak Bupati. Rumiyin Pak Riyanto kula rapate teng mriki
Rapate iku nek nang kene kan ora biaya. Gratis, Pak. Gratis kopi. Ah meneh kono ibu-ibu iki. Kebeneran. Lho, Niki dapat apa, Pak? niki kok seragam? Nggih. Acara apa iki? Iwapi. Eh? Iwapi. Iwapi niku saking tembung Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia. ada mau piyayi loro ki mau piye? Nunggu piyayi resmi. Oh, masih nunggu yang lain. Betul. Iku ajek ketoke. Nggih, napa anyar Mbak Yu panjenengan? Lama niku paling zaman baula niku, Pak. Nek lama berarti ngerti aku sok gane digekno kopi nek zaman Pak Rianto nggih. Saiki rek wis kan. Niki Pak Enggar. Pak Enggar ya. Pak Enggar. Pak Enggar. Oh, Pak Enggar, Pak Arianto beda orang. oh berarti niki pun Pak Sudewo. Ini Pak Enggar niku mbake periode Pak Enggar. Oh, iya. Nah aku si padha wae wong butuh kuning apik ora ono. Mboten kan Pak sering bertugas mbak malah. Oh, berarti malah sebelum Pak membawa Pak Enggar. Pak Enggar membawa sendiri. Pak Enggar wingi lho sing PJ. Pak Enggar. Oh, PJ-ne nalika dereng pilihan. Oh, nggih. Utik. Dalem pundi panjenengan Bu? Kuwi sambil lewat. Heh? Terangkil. Assalamualaikum, apa Mas? Terangkil. Nggih. Niki nandhake kula mboten kata-kata betaken niki nandhake bilih kula pun mlebu teng lokasinipun Bupati Bapak Sudewo. Nggih. Ha niki nek Bapak Sudewo mau ana ya aku terus iso jagong. Mulai. Daleme pundi Pak? Kayen. Oh kayen. Tanggine Pak, Bapak. Ayo iya to. Kayene pundi? Apa kita undang mau? Klando. Oh enggak. Lah, Nek Bu Pak Bu Darsi niku ngelamar. Tapi kan udah Darsi. Darsi ya. Guru sudah pensiun. Iya, itu teman. Lando tanggaku kuwi, Mbak. Bu Darsi ku tanggaku. Itu temen UMKM. Oh, kalau Pak Sudewo pernah datang ke rumahku ya ngobrol piye. Ya, daleme pundi, Pak? Kula kayen. Kayen Lando. Kayen. Bu Darsi ya, Pak ya? Ya Bu Darsi tonggo. Tangket mawon kalih Pak Dalang Bobot Wibowo. Mesti preso nek ketemu. Pak Dalang. Bobot Wibowo. Iya, Pak. Nek ora preso niku lho Bu sing pemeran film Saridin. Ini kula nggih mriku kok. Ini. Sinten Bu Darsi? Nggih. Menika musala wonten samping bilih badhe mlebet wonten ing kantin ruang ngopi. Nah nika ruang ngopine mangke mlebet kados wau. K1 titihane Bupati Pati Bapak Sudewo. Kawis tinggal gagah ngedangkrang pergemeng kantor Kabupaten Pati.